Mas Stres, ayo gedang maem. Nduk, tulung tangeno masmu. Ben iki kabeh nggak adem ya. Nggih, Bu. Wah, wakeman panganane dengaren. Sapa sing bayari? Wis sapa nek udah sampean, Mas? Aneh sampean iki. Mas. Mas. Mas Rian. Tangi. Mas, wis awan. Masuk Raden tangi awan. Mas, 5 menit engkas. apa 5 menit? Wis awan. Ibu wis masak-masakan senengane sampean. Ayo. Kok ya tas ngomongi to, Dek? Ayo gendang cepet. Mas. Sampean gawe lawa apa, Mas? Nggih, iki karo tempe, Dek. Ki. Iya, ayo gek nanti maem ya. Tak siapin Bu sik. Nah, jatuh ini kan penak atau salam. Bakno, bahagia iku sesederhana iku ya, Mas. Iya, Dek. Bahagia sederhana iku lek sangguku ditambah Ibu. Kudu bahagia, Dek. Iku tadi gini sampean. Lawuke apa? Alah, sampean yang padha ae no. Wes, aja gelut ae. Aku mape mangane gelut. Mas Rian iku lho, Bu. Tahun lalu berjuta alasanku. Mas iki jajane. Oh iya, heeh, karena kono. Mas, sing kados ngenten iki nggih. Mboten usah muluk-muluk. Iya, Dek. Ngene iki ae, pokok ade bangga sareng-sareng. Janji ya, Mas. Iya, Dek. Alon-alon aja, Pak. Ayo le gek nang timpak nih di sini. Ayo. Dok, dok, tangi dok. Sudah ngambil warso adek. Ngambil warso, Duk. Emang tuh tahun, Bu. Iya tuh sampean ki selalu lakane dhewe ya tangi. Sak durunge nyebul liline, sampean ndonga sik ya. Yeay. Yeay. Mas Bu, nanti bagi lagi Bu kuenya Bu. Iya, ayo ndok. Dipot. Pak, Bu, Mas, matur suwun ya wis ngene perayaan ultah kayak ngene nggih aku. Aku beruntung duwe keluarga kayak ngene. Iya, Nduk. Penting ade bangga bareng-bareng. Iya, Pak. Ayo maam kue dhisik, Pak. Iya. Bu, Mas. Nggo Bapak. Kanggo Ibu. Kanggo Emas. Kanggo aku. Enak. Kadang kula pengen waktu mandek wae. Delok koyok ngene, ibu mesem, bapak guyu, awak dhewe kabeh kumpul tanpa beban. Sederhana nanging tentrem. Kula wedi yen suatu dina kabeh iki mung dadi kenangan. Obrolan cilik, guyon sing ora penting. Suasana omah sing anget iki. Kula ora pengen ilang. Kula ora njaluk luweh. Kula mung pengen omah iki tetep kaya ngene. Tetep bahagia bareng selawase. Bu,
Ibu neng di. Ibu teng pawon, Nduk. Ayo sarapan bareng. Wih, sope koyo enak deh, Bu. Iya demenane sampeyan kok, Nduk. Bu, jenengan tilengali deh. Nilainya kula 98 sama ulangan harian. Masya Allah pinternya anak ibu. Iku mesti aku semare to, Dik. Dih, lo sampai mesti kayak jawaban salah. Kuwi iki strategi, ben aku bisa mikir dhewe, Dik. Nah, nyapa? Ngapusi. Saman jangan lau apa? Ya, Dik. Aku terus. Mas, saman mboten dahar. Kok mirsani HP mawon? Oh iya. Masih ada kegawean iki mau. Oh, bapak nopo toh? Kayak dek wingi misalnya HP mawon. Bapak sakake penggawean iki. Kejane bapak tasik kathah to, Pak. Oh, sakake. Wis dina dimaem. Nggih. Sak telat engko. Nggih, Pak. Bu, itu teng apa? Ibu gerah. Ibu nggak apa-apa, Nduk. Monggo kesalahan sithik. Ayo digudal. Wis setengah 7 iki engko telat. Alon-alon, Nduk, Le. Dik, aku udah kerja sik ya. Iya, Mas, hati-hati ya. Heeh. Cetak-cetak jebul bate. Hati-hati ya, Le. Nduk. Foto sedina teng pundi? Teng sofa. Hati-hati ya. Alon-alon. Bu, aku Mas Rian kali bapak udah lumayan nggih. Iya, Nduk. Hati-hati ya. Dadah. Mas Stres, aku oleh ngomong dulu kok gak? Arep ngomong apa maneh? Iki mau aku ngecek harta, Mas. Kok kelong to, Mas? Sampeyan sing gawe. Oh, tak gawe kebutuhan. Kebutuhan apa neh to, Mas? Ora kabeh kebutuhane kowe kudu ngerti. Aku ki bojomu lho, Mas. Dhisik, sampean mesti cerita nang aku. Saiki, aku kudu mikir dhewe, Mas. Aku kesel mbok tekan-tekan terus. Aku takon, aku wedi, Mas. Wedi apa iki wedi apa? Aku wedi kelangan sampean, Mas. Aku akeh pikiran. Ora gur sampean to, Mas, ada pikiran aku ya ada pikiran, Mas. Dhisik, aku mesti ada yang sampean, Mas. Mas yo pas sampean nek masalah. Pak, awak dhewe nggak butuh bapak sing selalu bener. Awak dhewe butuh bapak sing selalu jujur. Pak, pindah di Pak. Pak. Nyawa Tris. Mumet aku. Nang omah isine gur tramai bojoku tok. Lah yo, wajah kok lu seram. Ponakan bojomu ya, Tris. Wis rasa dipikir Tris, mending gak ndang diiringne HP-ne. Pos ngono ayo, ndang. Oke. Jodoh, dampot. Saldo entek, ora lho apa-apa iki. Dampot, jaran. Wis tak mulai aku yo. Mek ngono tok. Yo, Yalah Tris. Mas, aku kesel kok ngene iki terus, Mas. Aku nggak iso kok ngene iki. Yen pancen sampean uga cerita karo dhewe. Seenggaknya ora ngedos karo dhewe, Mas. Pak, sing kesel iku sanes kerja. Tapi ngerasa dhewean. Padahal duwe keluarga sing jangkep. Tak dhewe gak butuh bapak sing sempurna. Tak dhewe butuh bapak sing iso ngayomi adik, ibu, lan aku, Pak. Kula nuwun. Monggo, Nara. Awak dhewe tugas basa Jawa kon nembang yo.
Pak Dene bang apa? Kenapa apa? Nang bocahnya piye? Pakai cara? So? Mumpungan aku yo tak lekas gawe iki. Piye cara dijajal bareng-bareng? Ayo. Aku sing ngitung ya. 1, 2, 3. Ilmu iku kakone kanthi laku boyo angsa kondo kanthi cara boyo bener pungkasane pati Api sih? Iya. Aku. Ya wis ngono. Nggih kuya ya sesuk. Ya. Suwun lho ya. Enggak. Aku yang suwun. Assalamualaikum. Mas Tris. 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 Assalamualaikum. Nang Rit, Bu, kula gadah impian. Kula kepengin dadi guru dan iso warai bocah-bocah sing susah. Apik, Nduk. Ibu bangga karo samian. Yen aku wis sukses, Ibu nggak oleh kesel-kesel maling ya, Bu. Iya, Nduk. Aman iku. Apa tembel ngomong kok ngono ki? Hei Yu, ngerti pora? Krungu-krungu lo ya. Lho bojone Budara kelilit utang sing akeh banget. Loh, masa? Rumah saku wis sugih to, kok utang-utang barang? Oh Allah Yu, aku krungu-krungu ndek iki lo ya ngono. Kok ya ora bersikon blas to Yu, padahal wis diwewe urip sing tenang lo. Tenang, ketokane tenang. Tapi kan ada ora roh asline nek budi kayak piye to? Kuwi sapa? Ibu nggak ngerti, Nduk. Tris. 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 Pak, madrasah sinten? Segini jeng, Bu. Jenengan sinten nggih? Kula garwane Mas Sutris. Awak dhewe saka pihak bank arep nindaklanjuti tunggakan sing ora dibarekne. Maksudnya napa niku, Pak? Bisa perjanjian, Bu. Nek data iki, omah, mobil kabeh kudu disita. Apa? Disita, Pak? Pak, tolong sampean wene wektu, Pak. Aduh, nggak iso ninggalnya omah iki. Boten saged, Bu. Awak dhewe teko pihak bank wis ngoyo wektu sing akeh. Pak, iki apa? Mas, dadi iki sampean delikne saka aku. Nggak ngerti Bu piye kae, Nduk. Aduh, Bu. Sakit Bu piye?
iki ome awak dhewe. Iya, Mas. Sementara. Nggak apa-apa, Nduk. Le, sementing aduh wis bareng-bareng. Awak dhewe bakal balani wiwit biyene ya, Bu? Ora, Nduk. Bu nggak apa-apa? Nggak apa-apa, Nduk. Pun, Bu, ngomongin, Bu. Oh, nggih. Mas Sutris, ayo mlebu. Aja nang ngarep ae, Mas. Sepurane yo. Bu, awak dhewe bakal manggon teng mriki dangu. Iya, Nduk. Sementara ade manggon kene sik ya. Nggih, Bu. Nggak apa-apa. Sementing kena kanggo turu. Iya. Yus, ayo lenggah sik yo. Yan Rian, ibu juga nombe le. Nggih, Bu. Iki, Bu. Suwun yo le. Sampeyan ning gosek. Mboten, Bu. Ajeng ing bersih kamar yen. Walah, ya wis. Nggih, Bu. Kula aja ngomong. Apa, Nduk? Kula pun mikir, dangu banget. Kula madhep sekolah mawon nggih, Bu. Ora, Nduk. Ibu ora lilo lek sampean mandek sekolah. Lah lajeng, adewe ajeng makan kali apa, Bu? Mas Rian kerja dhewe. Lah bapak ilo meneng ae, Bu. Kula mboten saged lek kon meneng ae teng mriki, Bu. Sampeyan isin duwe masa depan, Nduk. Masa depan kuwi ora enek, nek aku panggo meneng ae ndek kene, Bu. Yen jan kudu enek sing mandeg. Enggak apa-apa aku, Bu. Kula mboten napa-napa. Jan kuwi sing iso nggare keluargane dhewe bertahan, Bu. Aja ngono, Nduk. Enak apa, Le? Kula sampun kesel, Pak. Kula nyambut damel saben dina. Kula ningali ibu saya suwe saya lemah. Adik nanti mandek sekolah. Bapak mboten ningali di sedanten. Aku pikir bapak ora ngerti, lan ora nyawang kuwi kabeh. Nek Bapak ngertos, kenapa Bapak mandel mawon? Bapak ya berusaha. Apa, Pak? Berusaha melayu sama masalah. Kula pengen duwe bapak sing gak biyen. Bapak sing ngajari kula kuat bareng-bareng. Sanes bapak sing marai kula padhewean. Bapak mboten sadar kali niku. Sayur. Pak, Bu, monggo sayure murah-murah, seger-seger. Ayo ditumbas. Monggo Pak, Bu, ayo ditumbas. Bu, niki sayure. Pinten, Mas? 5.000, Bu, nampungan. Matur nembah nuwun nggih. Dhewe apa tuku apa? Monggo Bu, sayure. Nggih, Pak. Niki wortele 5.000. Sing niku 6.000. Buncis ya, Pak. Buncise 3.000. Iki pinten? Lek niku 8.000. Pinten cukup napa mboten, Bu? Cukup, Nduk. Engko diatur ndek omah. Nggih. Wortele sampeyan cukup napa mboten? Cukup. Sampun, Pak, niku mawon pun. Sampun? Nggih. Nggih, kula derien nggih. Nggih. Mau malih, Bu. Sampun, Nduk, mboten, Bu. Boten apa, tidak dia turun. Ada yang boten bilang. Bu, niki kula tambahi kagem jenengan. Jenengan tang mriki kan nggih golek rezeki. Pak mboten usah ngrepoti, Pak. Pun, niki wau kula angsal rezeki lebih. Pun jenengan tampi nggih. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, sami. Niku wau pinten? Totale niku wau 8.000 namungan. Niki. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Matur nuwun nggih.
Bu, ibu napa? Ibu gerah. Enggak, Dok. Ibu mau kekeselan. Pun, Bu. Bu, duitnya dhewe karek sak menten. Enggak apa-apa. Dungakno, sesuk nek rezeki neh yo. Nggih, Bu. Pun, Bu. Nuwun. Dia apa nandine, Dok? Loh, Bu, niku koyo Mas Rian. Mas Rian? Iya, Bu. Mas Rian kok ora tau cerita to, Nduk, perkara kerja koyo ngono kuwi? Mas Rian ora tau cerita, soalnya wong ora tau gelem repotne arep wae dhewe, Bu. Ki apa? Hah? Apa iki? Stadium akhir. Mas! Mas Rian! Mas! Mas Rian! Mas! Iki apa, Mas? Dek, iki Aja ngapusi. Iku jelas-jelas jenenge sampean, Mas. Ket kapan, Mas? wis suwe. Wis suwi, ki sampean gak ngomong karo aku karo ibu. Aku gak pengen ibu, bapak, awakmu di beban, Dek. Sampean nuduh beban, Mas. Sampean keluargaku. Aku pengen tak dewe ayem, tak dewe kakek masalah, Dek. Mas goblok. Mas pikir aku iso urip tenang lek Mas sekarat di Jawa kono. Rian, iki tenan le. Purane, Bu. Kok nggak tahu cerita nang ibu le? Ibu iki manggil sopomu. Susulan terus ya. Oke, siap. Kula wedi, Bu. Kula wedi. Kula tambah jadi beban. Sampai duduk beban, Mas. Ana apa iki? Iki lho, Pak. Mas Kenapa? Rian. Awakmu loro. Stadium akhir. Nggih, Pak. Awakmu nyapo kok ora omongane bapak, ibu utawa adimu? Mergo bapak selalu ra ono. Bapak. Sepurane bapak. Ayo le, ada rumah sakit saiki. Mboten, Bu. Mboten usah. Ayo, Mas. Dek, gak usah, Dek. Ibu wegah karena sampean le. Kula saya, Bu. Aku arep karo sapa le sampean gak enek, Mas. Pak, Bu, tak dewe. Aku mek gur pengen tak dewe terus bareng-bareng. Ora terus-terusan salah-salahan. Tak dewe kakek masalah, Pak, Bu. Pak. Iya, Le. Tak dewe gak butuh bapak yang sempurna. Tapi butuh bapak yang selalu ono. Ya, put dari gembok kat mau ora teko-teko. Ora ngerti ngene lah, temen. Adem-adem loh, enake kuwelon. Ai, hayo kapok kowe. Kon dhewe iki. Aku jenenge pahlawan teko keri to lele. Telek. Nganu segone Mbak Dari mah bengi ketut to rasane. Aku ki mau kudu ngising dhisik lho kan. Walah, ket mau tadi wong sing tiga lah. Endi wae, Gos? Ya rondo. Terus aku.
kok ora bobok. Loh, Pak Garpe nendi iki? Bu, aku udah jogging sih ya. Walah iya. Hati-hati aja nengah-nengah. Ya bun. Duh, Mas Adi. Loh, Mas Soleh, saking pundi Mas? Saking sawah kula. Oh, alah. Ya, aku udah jogging sih ya karo Suci. Oh iya, Nduk, hati-hati lo ya. Loh, Suci minta peneh. Nggih, Pak. Nggih, Pak, monggo. Iya, iya. Ya. Pak Gembo, Pak Gembo, Pak Gembo, Pak Wes yuk, berbeki. Monggo Mas. Nggih, ajeng pundi Mas? Badhe masuk Mas Mambungi keturun omahe Agung. Oh, berarti sampean ro lek omahe Mas Pur kemalingan. Loh, si Mambungi paling gos. Hah, sing ndi to? Lah si Mambungi mau kirane Mas Pur dipapak karo kancane kuwi lho. Hah, mambengnya aku mau metu karo kowe. Lah pekoi ho. Oh, Aku pokok kowe ku lho sepekok. kowe lho. Kowe ku lho. Kowe. Kowe. Kowe pokoke sida ngerti apa ora? Ngerti Mas, aku ro cah iki lho, jane ro tapi cah iki terabek lho teran saiki. Kowe ku lho rapeng. Saya. Enak buktine apa ora? Engko malah dadi fitnah kok. Ngerti Mas kula Mas iki lho teran sing iki lho jane sing ro iki. Ciri-cirine. Ciri-cirine wonge lanang, terus klambine ireng. Iki lho Pak, kabeh ireng Pak. Kowe lho ireng jane, kulitmu. Wajah welek apa-apa kau cah iki Mas Yuan. Iki welek Pak, asli. Ah, lambo, monggo Mas. Nek di Pak Bu. Pak Bu. Rian, Le, aja merem sik Le. Ada di rumah sakit ya, Mas. Ada di rumah sakit. Yuk. Gak usah, Dek. Kulo saya, Bu. Dek, Mas gak pengen kowe mandek sekolah yo. Iya Mas, aku ora bakal masuk sekolah. Mas gak pengen perjuangannya Mas Yosio. Bu, matur nuwun. Wis dadi ibu sing apik. Ibu ugung cukup Le. Ibu ugung cukup. Pak, yo Le. Aku kangen bapak sing biyen. Berani bapak yo Le. Bapak salah. Bapak egois. Endi iki keluargane stres? Urung teko to? Urung Mas, mama sik nang ngarep jare. Oh, ya wis dinteni ae. Nuwun. Oh, lah iki lho, keluargane stres teko. Ayo ayo, minggu sik. Iki lho, keluargane Adewe sing lagi turun kelas. Mas, Ade baru mau yuk. Piye sakniki, Mas? Jenenge dhisik sukses gede. Kok iso ya wes sugih sek dolanan slot? Yen urip susah, ya kudu tau diri. Aja mung teko, ora ana kontribusi. Ade werene Pak De, kok sir silaturahmi. Silaturahmi. Oh, sing gelem tangan. Mboten Pak De. Pak De mboten purun napa-napa. Yo, apik. Aja nang serek sing tak kene kowe neh iki. Nek rumangsa ora duwe duit ki ya minimal nglangi kerja. Aja menglungguh ae. Wes. Dara, aku ning mburi ae. Kayak wong ning pawon. Timbang ning kene ngono ae. Rian, ewang ibu ning mburi ngono. Ade, awak dhewe tutup bangunnya sampean. Lah terus sakmu ning kene opo? Pak, ini Pak Mon. Iya Pak De, kula ewangi.
Nggih, Bu, mboten napa-napa. Sing penting tak dhewe terus bareng-bareng. Sing lara niku sanes diutus, tapi harga diri keluarga tak dhewe, Bu. Wes Pak, aku kesel disia-sia kayak gini. Aku kesel sama mek meneng ae, lho adewe diidek-idek. Wes nduk, wes. Ora Bu, lah adewe meneng ae, adewe sing diidek-idek. Pak, tak dhewe tadi bapak ngebela tak dhewe. Minimal ngejak balik, Pak. Masamu kuwi gampang. Luwih gampang endi? Delok keluargane meneng ae, apa keluargane ada diidek-idek karo wong? Bapak ya berusaha. Berusaha, Pak. Tak dhewe saya anjlok. Ojo marahi bapak. Aku ora marahi, Pak. Iki kenyataane. Tak dhewe kelangan omah, ibu loro, adik mandek sekolah. Saiki tak dhewe kelangan harga diri, Pak. Wes, bapak ya kesel. Bapak ya mikir lah kabeh. Bapak mikir apa? Lah bapak iso mikir, waya bapak ngerti. Ade ora bakat kok kene lah bapak ora nglakoni ya kayak ngono. Aku wani menawa bapak. Aku wani mergo aku sing peduli karo bapak. Bu, enggak itu. Mboten napa-napa. Enggak apa-apa, Nduk. Wis yo, aja tukaran ae. Dhewe iki keluarga, aja saling jur-juran. Iya, Bu. Aku pengen tak dhewe saling jaga. Kudu saling nyalahno. Pak, bapak ora weruh kudu ngeles kok ngendi. Saka bapak aja meneng ae, Pak. Le, Duk, ayo kirene, gimana sih? Duk, ibu kayak celukan Rene, ayo, gimana bareng-bareng? Nggih, Pak. Bu, Ibu, ayo darumien. Bu, Ibu. Bu, Ibu, ayo darumien. Bu, Bu. Mas, Mas Rian. Ya, Dek. Ibu, Mas. Bu, Ibu. Bu, Ibu. Bu, Dek, suruh bapak, Dek. Bapak. Bu. Ibu. Ana apa, Nduk? Bu. Ibu. Bu. Ibu. Bu. Ibu kenapa? Ibu kenapa? Ibu kenapa ninggal aku arep bocah-bocah dhewe, Bu? Bu. Dewe janji lho, Bu. Bakal sarang-sarang terus. Bu. Syukuran bapak, Bu. Bapak durung iso dadi bojo sing apik kanggo sampeyan, Bu. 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 Tangi, Bu. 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 Ibu. Tangi, Bu. Ibu. Bu. Sayang aku, Bu. Bu. Bu, sapa sesuk sing arep masakne aku soto? Sapa sesuk sing arep nunggoni aku ning arep omah? Bagaikan kemarau yang Bapak telat ya, Dok. panjang. Bapak telat. Jaluk ngapurane sampean. Ku rindu Bapak sadar. Bapak mengusung wae loro ning sampean. Ngapuran bapak ya, Nduk. Bapak keras. Bapak egois. Nyatane bapak nggak iso apa-apa lan ngene ibumu, Nduk. Tolong karo bapak kesempatan kedua ya, Nduk. Bapak bakal berusaha jadi omah yang terbaik nggo awakmu, Nduk. Ngapuran bapak ya, Nduk. yang mungkin takkan lagi datang. Bagaikan sungai yang bercabang,
Begitupun juga kita manusia, ada pisah dan pertemuan, tangisan dan tawa, sedih dan bahagia, tak kekal hanya sementara. Usap pelan air mataku, sadari waktu akan berlalu. Rindu yang lalu kan jadi satu. Senyumlah bersamaku, sabarlah menunggu, kita akan Selamat pagi teman-teman, kita review hari ini di Open Trip Bromo. Persiapan hari ini ada 4 koper, 1 buah tas. Dua